Matur sembah nuwun Mbah Gareng Semarang. Originalipun Gareng menika. Ingkang Mbau Reksa menika. Mbau Reksa Gareng nggih niki. Matur sembah nuwun kepareng kersa nyengkuyung kula sak kanca Ansor Laras. Caos panglipur ngersani para warga wonten ing Laladan Pedalangan Banyumanik Semarang mriki. Matur sembah nuwun. Tak ngundang Kang Gareng sing Kang Gareng wayang karo Kang Gareng kae. Kedhetos mak aku nyawang slendang biru. Monggo Mbak Gareng. Jumeno, Mbak. Matur nuwun. Iya. Wah, buyakong gedene semene. Ah iya ora apa-apa. Monggo, monggo Mbah Gareng monggo jenengan sing anu. Anyelake. Iya. Ayo ya, Truk. Ya, mau rekane adem-adem ki ora arep ngacek. Oh, lah uyah niku wis ora iso ngatut. Apa? Iki apalane apa iki? Anyelake. Malah nangis ku lho. Anyelai. Malah nangis ki Gareng Pojoker. Kowe iki ora ngerti kok. Piye? Aku ki biyen tau kaya ngene terus rekake arep dandan meneh. Dandan meneh lak kudu dilapi. Nggih. Bar dilapi templeke siwit ora kelet. Berarti terus aku ya saonone ngene iki. Aku sing bermasalah raine berarti. Iki sing diarani dagangan bobor yo ngene iki. Ah iya. Anyelai. Janji. Asalole. Selendang biru. Selendang biru. Apa enake? Among enaki ati. Ora tekan. Mong cendhek. Apatin setiamu. Selendang Entep. tetep no. Oh tetep apa entep? Tetep. Tetep ana janjimu selendang biru. Aku request ya. Pripun? Aku pengen selendange kanca lawas iki. Oh iya, sing di mantune apa sama? Kok yo enggak iki. Oh, Mbak Bu Lia. Sapa? Bu Lili. Liliput. Heeh. Monggo Mbak Yu, suwe ra tau krungu suarane aku. Anyi. Ya.
luwes suarane apik. Wah. Aku ora mbayangke piye nom-nomane dhisik. Loh, tur lagiane ya apik. Ana lho sinden ning lagiane angger nyuwul angela. Ana sing ngene barang ya ana. Dewe-dewe kok ya. Ana sing karo karo ngene iki. Heeh, karo ngalamun ya ana nembang ngalamun sesuk iki lebone piye ya ana. Lebone apa? Lebon ki abonemen lho. Oh. Benem areng ngono to. Nggih, monggo Mbak Yu. Selendang biru, selendang biru, among ngenai hati. Nora tekan batin setiamu. Selendang biru. Ya. Tetap ono janjimu, selendang biru. Ki mau jane arep suwuk ora gropak ning grojal. Gronjal. Sumuk gronjal. Heeh, gronjal. Weh, piye? Oh, ya suwa entuk tambahaning swara tetep mantep, tur ya kepenak dirungokke. Tak kira nek kepenak dhewe. Ya lho, kowe aja iki wanci yamene aja jarak perkara lho. Iki wancine wong TV Krama lho iki. Modot pisan jarike kowe. Enggak, iki memang elastis kok. Wong seneng lah, aku senengku ngene iki lho nyambut gawe ning kuthane dhewe iki panjang wektune, ora mikir durasi perjalanan. Andane kok. Dadi santai wae wong iki ya kuthaku. Ya inilah Semarang. Kula nuwun nggih Mbah Karen. Nggih, nadyan kuthane iki panas mergo kutha pesisir, ning masyarakate ora gampang dipanas-panasi. Wah bener. Karena mayoritas sudah berpikir dewasa. Leres. Ning nek kula ndek cita-cita, arep kula urung iso manasi mobil Fortuner saira-irane wis iso manasi to. Wis aja omong Fortuner. Paradol ngono nek. Aku ngedol Fortuner wis loro lho kowe iki. Fortuner sing pirang liter. Oh, lho. Fortuner pirang liter iki piye di? Lengo. Wah, sorry to, dagelan mampu kok. Percaya ya percaya. Aku iki ambak adol mobil sombong. Wong urip iki sombong nomor 1. Kandhani kok. Ning ngene lho, Pripun? hidup itu penuh dengan tantangan. Nggih. Nah, tantangan itu memang harus dihadapi karena saya sudah punya apa ki jenenge? Lambuh. Apa ya nganti lali aku. Dadi wong urip ki ngene Mas. Ngene ya, tak Prinsip. kandhani. Mumpung kowe kepethuk aku tak kandhani. Ya, hal yang membuat orang itu dewasa Nggih. adalah tantangan. Leres. Semakin banyak tantangan orang akan semakin cepat dewasa. Hal yang membuat orang maju itu adalah usaha. Ora Hal yang membuat orang itu menjadi rusak karena putus asa. Oh nggih. Hal yang membuat orang kuat itu adalah doa dan hal yang membuat orang bahagia itu adalah cinta. Ngono. Cinta ki ora perkara lanang wedok, cinta ki gawean ya iso. Nggih. Sekecil apapun, sesepele apapun orang memandang gaweamu, kowe aja rendah diri. Karena orang hidup tuh jangan cuma mencari kesenangan, Nggih. carilah ketenangan. Oh nggih. Nek tenang arep golek kesenangan gampang ya. Senang ki kok ketemune nek wis tenang. Kandhani kok. Yen urung tenang no, aku ki anakku urung turu ya urung seneng. Mula tenang sik, lagi nemu kesenangan. Kandhani. Wis kowe iki anggere diajari apik jurusmu duga tak cemplungi kowe.
sisan kok. Lho, Sisan aku ki gawe. ra menjurus kok, Mbah. Dasare kono le mletho-mletho. Ya ora iki ya ora ketang sethithik. Hmm. Dadi ora ketang sithik sembur-sembur adas. Heeh. Dadi biar yang menonton itu bisa senang hati. Ya sembur-sembur ula. Senang hati dan ketawa. Nggih. Orang ketawa itu nilainya sodakoh. Oh, orang ketawa itu sodakoh dan jangan malas untuk ketawa dan tersenyum. Nggih. Karena senyum itu akan menghilangkan segala penyakit yang ada di dalam. Bener, mula ana tetembungan ketawa pangkal sehat kan nek ngendikane Mas Gatot Jatayu ngono kae. Iya bener. Andane kok. Ketawa pangkal sehat dan orang yang bisa membuat orang ketawa dan membuat orang bahagia itulah orang yang paling bahagia. Oh, berarti secara tidak langsung awake dhewe ngene iki dokter ya, Mbah ya. Kok dokter Lah jare ketawa pangkal sehat. Lah iso gawe guyune wong menyehatkan. ya kena ngono ning ora nggon kesehatan menyeluruh. Oh. Jiwa. Oh, jiwa. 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 Nah, Ayo nembang yo. lah rumah samu aku ki mau ngapa melayu? Ora saiki iki. Ayo nembang tembang ngono. Aku galak-galak ngono kok. Iki cedhak omahku aja cah itu ciak mawut kowe. Wedi aku ora mulih metu kulon kono. Oh, Semarang ki nadyan ketoke kuthane kutha kereng ning sejatine masyarakatnya tuh guyub rukun. Guyub rukun sumeh. Nah, pokoknya ya itulah, bos. Kowe urung piknik ning ndi ning Semarang iki? Anu Lawang Sewu. Lawang Sewu, terus Kiai iki Langgeng. Kiai Lah. Iki sapa muni SK-mu? Apa SK lo? Sajake mantan. Kok ngerti ku ndak, Bu? Ndak sekarang SK sudah ditutup. Mong saiki eceran sing akeh. Oh ngono. Wah, kowe ora kuwi masa lalu. Nggih. Sekarang Semarang lebih tertib. Ya upama ngono ya ora. Pancen SK wis ditutup ning saiki akeh pedagang sing ora nggawa dagangan. Wah, sing didol ya ana. Ya nembang yo. Sinom ora ditutuke iki mau. Ora sah, ndak saru. Oh ya nyandak jebule. Kandhane kok. Iya. Ketoke umure senom ning apa-apa nyandak. Itulah profesi. Nggih. Nadyan kowe senom ning yen wis nyandak profesi dalang, ya semuanya harus mengerti nadyan orang lakoni. Nggih, leres. Nah, iki. niku. Sinom Parijata. Sapa sih? Bu Tia. Ayo Tia Angelina. Wah, Tia Angelina. Bu Tia. Parikane ngene. Napa? Engko umbah-umbah sabune wangi tiwas munggah anake tangi. Ya. Opo apa? Parikan. Umbah-umbah sabune wangi. Tiwas munggah anake tangi. Benake gendeng lho. Oh, ora. Pikirane karo lambene ra padha. Pikirane ra padha. Wong ora konsekuen. Oh sing gawe parikan aku. Benake gendeng. Pedhot. Mbak Tia, Dalam. nembang nggih. Nggih. Sesuai kalian pundutanipun keng dalan. Nggih dituruti mumpung tesih iso njaluk. Iki sing njaluk udu aku kok. Sapa? Iki mau pamundutan lha iki. Tak golekane sik. Ana kuwi. Sinom Parijata saking Bang Andi. Oh. Syukur mike. Kayak nganggo mix sinden ki, nganggo mix sinden. Oh wis lah. Tes. Mau matur nuwun lho Pak. Oh, repot-repot. Pak E. Heeh. Nah iki Diwaca sisan. nyuwun. Lugu. Oh iki mohon segenap panitia minta lagu Caping Gunung Jenggleng, Kijing Miring Jenggleng, Gubuk Asmara Jenggleng. Oh ya disisikke. Ya. Nggon iki. Caping Gunung Bu Tia Sumeneng. Oh Rasido. Nggih. Rasido Sinom. Bu Tia. Nggih. Ya Allah, esuk Baterene kuwi wis entek ya. iki yahene penake mancal. Mancal apa? Mul. Ayo kono. Wong rene iki nawitune nyambut gawe kok. Nggih. Tia iki. Dalem. Tia iki tetap cantik walaupun sudah lanjut usia. Waduh.
Wah. Iki iya memang dari dulu cantik. Terus? Aku senang deh. Loh, sapa wong itu dikei keindahan karo Gusti Allah ora disenengi iki. Ya mung tekan nyawang. Nek duwene ya kuatak Aku malah gampang. nyawang ki Jan. Apa? Wis leto-leto wis ora sida. Rupa kok ngene leto-leto iki. Anu joker Anu, capek gunung jegleng nggih. Jengleng. Nggih, monggo Mbak Tia. Mriki Mbak Tia. Sabet beki ya. Saben bengi Ora saya. nyawa jebule ya isih rasa. Rasa. Ya, Karena minum jamu tetes herbal biomori. aku ki pokoke saya esuk iki saya ngamuk. Kandhane. Nganggo iklan barang to. Kandhane kok. Untuk piro ya, Cik? Iya. Yen mamajang Mengkaro. mengkaro piye? Suarane sik mantep. Masuk kok. Janur kuning tambah dhuwur. Aku ki saya suwe saya ngesrong. Malah kaya kungfu. Rene kok kaya weruh aku kaya gila ngono kowe. Pro joker. Aku nek sesuk nyawang kaya ngene iki ora anu lho. Loh, sawange aja sedelok. Lah, Delok gila. Suwenen lak mutah. Bukti ya. Dalem. Jenengan bayangke ya, bayangke, wengi. Heeh. Wengi mulai saka job Campursari jam 10 lah tekan ngomah. Kek ngopo? Nah, terus kan mesti nggo ngresiki muka, Iya. kan bar dandan, mesti cuci muka toh. Ning kamar mandi, Iya. cuci muka kan mesti merem. Merem. Lah bayangno mbasan melek weruh kaya ngono kuwi. Gila aku. Mak betunduk ngono. Heeh. Ora sida anu, ora sida istirahat. Delok kowe. Delok kowe nang kene kowe muni gila-gila goleki bodolamu rambut. Tenan tak jikuk tak obong cemplungke kopi guang. Tak kira nek arep nggo pengasihan. Wah, gila lho bodolan rambut tok diombe. Ora saiki golek ana-ana ora. Ayo sing ngerti bodolamu apa dudu ayo sapa lho. Akeh ngono e. Apa Nek ana ketemu tak opaki wis. ana identitase Tia ngono kok. Ora sayangku. Sini. Piye diundang sayang ngono iki? Ora sayangku. Aku kan diundang wong wedok sayangku malah curiga. Lah Lah, piye? Rokokku mesti kelong. Ayo dijipuk bojone kae kok. Oh, oke ana bojomu to? Sing gampang iki lho. Ana. Mas, bojomu lho, Mas. Lah ngapa nek Tak kira bojone? nek njaluk ngapura. Ora kok ketemu dinengke kok ora dienggo. Ya nggonen. Ayo bojone ya seniman deles kok. Mana tahu ini seniman atau pertunjukan dan tidak. Ya, benar sekali. Iya. Ngapa? Mbok ora ngono kuwi nek. Mbak, Rada atah ya. Iya. Anu Mangsamu aku sinyalmu kok kuat men. Mangsamu virusmu. Kembang wae apa? wetan Tak dang.
sing ngoklok-ngoklok ngono. Heeh ki. Masaku kaya entuk dolanan Caca. Ora nek goyangan ngono ki jeneng model apa? Lato-lato. Apa penyakit sapi? Oh iki manut sing ngendang Mbak Yu. Iya. Apapun yang dia bunyikan harus saya jogeti. itu. Kandhane kok. Iya. Ayo. Tak no ayo terus. Terus. Saya banter, Pol. Ayo. Sake lho. Hei. Sarep apa kowe saiki? Sakno lho Kowe arep banter-banter ngono. terserah. Pokoke kowe kondangane arep nika terserah. Aku sing obah pucuke tok ngene apa kowe. Ketoke obahe kene iki mung ngene tok ning liyonggon ki. Wah. Wis Apa ngendi? Sing sendal-sendul kuwi mau apa? oh. Iki wis kiprah iki. Alah paling ya wis ora etek-elek. Loh, kaya mendem loh. Ora ketang cingil-cingil ya isih kok. Belum tahu saya ya begitu itu. Lopes. Nah, Lopes kayak mau saya paham kayak mau. Saiki oper. Ah, oper. Mriku genti. Apa? Aku Tak ngrasake. panas. Panas banget lho bengi iki. Iya. Udan. Tak kira unyil iki mau. Lah, Panas udan, Hutan panas. aling-aling. sampe Capek. Gunung. awan-awan masang kenal pot. Terus? Kowe iki kurang panganan kok piye? Lho lah piye? Kok awan-awan kok kenapa? Awan-awan masang kenal pot. Nyokot tebu oleh sing alot. Hah? Ngomonge prawan kok bokonge wis lorot. Ngono kuwi tandane baute wis sepot. Ngono kuwi rayo sinden sing tengah dhewe. Ayo sapa sing tengah? Tekek lorek ndase ireng durung ditemek kok wis mateng. Cekap semanten atur kawula sae lan boten mong sapa. Iki lakon apa iki? Oh iki multi kok. Esuk-esukan iki nek geseh ya wajar to Mas. Kandhane kok. Ketoke wis klop lho. Ora tau ngejak to le kowe iki. Ya, Nggih, sesuk tak rekomendasike panitia. pripun? Nek bintang tamu sing sae sinten? Mbah Gareng Semarang. Iya. Lah yen perlu yen kono memang kono ora ono anggarane coplokke bol jambu to lho. Ora wong rezeki iki Ya ngono ora apa-apa, ning nunut diesel e mangkat. Ora sudi. Mangsamu aku dagelan diesel kok piye? Le numpak ranggon mobil nek dhuwur jensete kuwi mau. Oh masa wong aku kuwi dagelan senior kok ndageli diesel iki. Kira neki kan ning dhuwur desa. Kita leni. Ora dicara paten. Ya ora ngono. Guyon-guyon, Mbak. Masa ono dagelan iki gawan sinden, gawan dalan. Oh Iya. dagelan kok gawan diesel.
Ora aku yo gawan dalang ning gandeng bise ramot. Melu diser. Lha kok lak nyurung dadan ngono kalau ora gareng dapuk aku belung kena knalpot. Dek. Oh, urung. Urung. Nadia. Natian watan sarta Sore kemandang sarang ubah-ubah sabune wangi wis kadung munggah anake tangi benake gendeng Mangga Bu. Dek jaman berjuang jaman berjuang Ambal gombal. Gombal gambul. Oh. openi saiki ana Iki engko entek caping gunung dinengke dangdut ning Gubuk Asmara. Oh ya. Ya, medle. Ya. Sukara bisa nyawa Glonteng. Glonteng. Gile-gile. Glonteng. Nuwun para miyarsa.
cakilan yo, cakilan. Oi. Apa? Telek, telek. Endi? Yo nggonmu dhewe. Yo nggonmu dhewe. Jare arep mbok druki. Kecer to? Dadatan sajrono. Nggih, sampun. Ya. Mikrofon. Nah, iya. Wong jenenge senior kapak-kapakno ya. Ya wis ngono kuwi. Kandhane. Luar biasa. Lah, Nggih. butuh-butuh pendamping-pendamping senior-senior seperti Mbak Tia ini. Nggih. Dadi aja ditegake kok. Nggih, nggih. Ah, luar biasa. Leres, Lagi leres. sijen siji medhotke napas. Lah pripun? Lah ya sijen siji medhotke napas. Lah ngopo kae mau ngopo? Ya saking energiske sing nembang ya tak imbangi. Heeh. Lah sing imbangi iki jogete oke, napase sing ora oke. Napas buatan apa? Kok kowe ra sudi? Loh, kae kok. Hah? Kae. Kaya ngene akeh kok sing ngekeki napas buatan kowe. Lah aku ki namani iki tak kon ngeki napas buatan iki. Wah, ra iso mosok godo karo godo lak bentik. Ora lho, Mbak. Wis mbok ngenai pengertian ki angel. Oh, ya nangel ora usah dienggo. Wong jenenge wong ki kari kene ati. Nadyan mengke-mengke nadyan kesel ning atine seneng ya dilakoni. Kandhane. Ah iya. Pokoknya mencari kesenangan itu paling sulit. Oke, bener, bener. Makanya kalau sudah mendapatkan kesenangan jangan disia-siakan. Bener, bener. Anu sing sandinge. Sing sinden ora iso nembang ngono ora? Ya ora ana, ya ora melu. Aku ki gur takon ora. Oh. Takoni wajibe diwangsuli kok dinesoni. Lah sing nesuki ya sapa? Sing di? Kan Mbak Yoga. Mbak Yoga. Mbak Yoga. Yoga ki anak. Heeh. Tutuke yoga sapa to? Yoga Purnawirawan. Sapa? Apa? Sapa? Yoga Purna Smarawati. Oh. Yoga kuwi anak, Purna ki entek-entekan, Wati ki wedok. Dadi ki anak-anakan sing anak wedok sing entek-entekan. Loh. Wis ora meteng neh mbokmu ya? Pun boten. Nah, tegese kuwi anak ragil. Nggih. Lho, leres. bener to. Aku iki mengartikan jeneng ki mesti pas karo kahanan. Heeh. Ngono ya Yoga. Nggih. Ragil wis semene sing barep gedine sepiro? Kae barepe kae sing demong kae. Loh, kuwi suwukan po demo. Tak kira gong suwukan. Kene Yoga. Ya, sepati Ngene kae. kan. Kowe ora sah, Ding. Apa? Ora sah sepati. Ora sah. Wis ngene wae. Andane. Lho. Yoga, arep nembang apa nduk sayang? Kijing miring. Pokoke kira-kira sing yoga ora mudeng apa? Apa? Kijing miring, kijing mengkurep. Ijing miring iki berarti ra tau tiliki karo keluarga kuwi. Apa kok iki? Lagu sing yoga ora mudeng ki lagu Inggris. Metal. Tembang kangen mawon. Oh, iki mau ana pamundutan gelo. Gelo. Heeh. Oh ya. Gelo, sing gelo. Kuwi lagune Kayak kangen nge. Kangen. Gelo. wah iki pancen iki. Bocah iki ana wong salah dibusukke. Kreatif kok ngono kuwi. Lagune apa gelo? Gelo. Engko dimedre neng stasiun balapan. Jelo. Hah? Jelo. Jelo apa? Zilo. Gelo ki bahasa Inggrisnya jelo. Oh, Jelo. Yes, Mister Bean. Mentok, Terus- nangi mentok. Terus anune apa tutuke apa? Dadi gelo, terus stasiun balapan. Terus bar kuwi karo Via. Stasiun balapan ki
ing stasiun balapan kutha cilik sing dadi kenangan. Kura Solo. Kutha Solo. Oh, kutha Solo. Nggih. Wah, aku suwe ra tau. Stasiun. Ya, karo dikancani Mbak Via, ayo. Ayo Via. Ayo ya, ben ra ngantuk ya. Via Angelina. Bu Yatinah kowe. Via. Iya. Wah, Wah iya. kowe kok nganggo kaos kaki to, Nduk? Kuwi kaos kaki ireng kuwi to? Oh, jebul sikile belang. Tuku ngene iki larang, Mbah. Iya, natural. Jangan sok nutup-nutupi keadaan yang Lah nyata sebenarnya. buka ngene iki Joan ki. Iki Iya. ora ana tunggale ngono kuwi. Ora lho, kok iki iso belang ning kene iki piye to, Nduk? Apik. Tak kira nganggo sepatu Big Boss. Oh. Nah, ning kapak-kapakno bukan wajah, bukan keadaan badan, Iya. yang penting karyanya. Karyanya. Betul. Ayo, iki ora usah dibawani langsung apa langsung kok Ora gelo stasiun balapan terus Tirtonadi. Oh, medley. Mudele. Ya. Anu lho, aja nganu lho. Taman Juruk aja sik. Lah ngapa? Aku ki tahu cerita. Heeh. Apapun lagu apapun sing booming di atas panggung Heeh. itu biasanya membawa keadaan. Heeh. Taman Juruk kuwi wis pirang tahun ambles bumi. Lho, Tahu-tahu muncul lagi booming. Ah. Apakah yang akan terjadi? Wis ana tembusane. apa kuwi kira-kira? Kopi sianida. Lho, Itu sudah ambles bumi pirang tahun. Tahu-tahu tahun-tahun dul. judul lagi. Terus apa nih? Ya sementara kuwi aja sing abot-abot. Lah ana manobong kuwi ya ngono. Heeh. Terus sekonyong-konyong koder, tak RTK sekonyong-konyong koder itu penjual narkoba di kala itu. Sesuai syairnya. Akhirnya del narkoba. Kir temu lama. Nah, kae wir temu lawak sing dipikir ning awak mari rusak. Lah kuwi sing marake rusak apa? Narkoba. Narkoba. Rusak jaba jero ora mung fisik tok, ning jiwane ya kena. Mengsle. Nah, sing tak pikir jebule kaya ngono, kembang jambu gogrok dipangan uler, kembang jambu gogrok. Wong nganggo narkoba isih nom ya bisa mati ancur uripe. Grok-grok sak ndas-ndase. Nah, wis ki selanjutnya besok lagi kalau ketemu. Oh iya, telak dolan ning dalem. Nah, iki biasane ngono angger sing der bombing pasti ada tembusane. Kandhane kok. Iki karo nyelani iki lho, mergo penyanyi loro lali kabeh. Heeh. Lali napa? Lali lagu. Gelo terus kuwi mau stasiun balapan karo Tirtonadi. Ya. Sing setha, ya ngomong aja gremang-gremeng. Wong dikongkon dalan kok ora apal kabeh. Oh. Aja dibadarke to, Mbah. Coplak Lho mangsamu ora krungu ning studio krungu lho, nek di streaming lho. Ora ya. Studio. Lah kowe sing mbok apali apa? Hah? Unang-unang. Balonku ada 5. Balonku ada 5. Sak apale? Ya. Mangap tok ora masalah. Tenane. Ora apa-apa. Olohan kae mangap-mangap ya payu larang kok. Oh iya. Ayo. Ya. Heeh, ayo Oke. mangga.
Selamat langsung dicupet karo. Nembang karo nabuh kok kaya ameng-ameng nyawa. Lah piye? Lah kuwi pokoke muni. Ayo ora apa-apa. Ning sing diarani wong wis tengen nang seni iki yo ngene. Nggih. Nadan kepiye yo kecekel butuhe. Nah, Kandhane kok. sing penting iki kompak. Nggih. Kleru siji, kleru kabeh. Nggih. Dadi ora ketok klerune. Nggih. Yen kleru siji ana sing bener malah ketok klerune. Kleru jamaah ki sithik dosane. Ha iki ngene Mbah Gareng. Dalem Mengeti wekdal. lho kowe iki dalang sing bijaksana ya kowe. Lah pripun? Wis yo ngerti wektu lan kondisi. Ayo ki Muga-muga lancar rezeki. amin matur nuwun. Ah wis pokoke teruske. Lakone. Teruske karire. Ah nggih matur. Jangan sok gagas kiwa tengen. Yen ora positif tinggalkan. Kalau Nggih. positif kamu pakai. Siap, sendika Ya, akan dawuh. wis. Matur sembah nuwun nyuwun donga Selamat. pangestunipun. Nggih, menika kalau wau sekedar mengisi acara kekosongan ini, nggih wonten lepat klentu kula, wonten kekiranganipun nyuwun gunging samudra pangaksami. Dawah sami-sami. Namung dongaaken Pak Haji Hanafi selalu sukses di aktar karier. Amin. Nggih, Kula kula nyuwun pangapunten nek kathah geguyon kula sing keladu Mbah Gareng. Kalau konteksnya masih atas panggung tidak masalah. Nggih. Nggih. Sing penting ning dhuwur ki ketoke amburadul ning jaba tetep uda negara lan sopan santun. Leras, anu leres nggih. Matur Nggih. sembah nuwun. Ya, rokok isih? Tesih niki mang beto. Niki kula tesih gadah bungkus. Moh, Lah pripun? rokok jatah kok kaya wong. Leh tuku dhewe isa. Apa? Iki caromplek. Lah wong dalang kok rokok tuku dhewe rugi. Lah pripun? Kuwi ngenteni jatah. Lah ngetekno. Kowe tak ajari rada ulet sithik to. Matur sembah nuwun. Bareng Mbak Yu. Matur Nyuwun nuwun. pamit nggih. Nggih, sesuk kaos kaki tak tukoke anyar. Gonjang kanjeng langit kelap-kelap katon. Ler kenjang alis risang mawe gandrung. Ing terengan